Atur wilujeng ingkang samiya rawuh ingkang rawuh mriki anami wasepuh kita ngurmati liya nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan turu wilujeng ingkang samiya rawuh ingkang rawuh mriki anami wasepuh kita ngurmati liya nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan ingkang nata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedoi dosa turu wilujeng ingkang samiya rawuh ingkang rawuh mriki anami wasepuh kita ngurmati liya nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan ingkang nata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedoi dosa di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia bergiatlah perkumpulan ini rahmatnya Tuhan yang dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu bergiatlah perkumpulan ini rahmatnya Tuhan selalu dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela agamanya Tuhan negerimu bergiatlah perkumpulan ini rahmatnya Tuhan selalu dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela agamanya Tuhan negerimu ayo para kanca ingkang padha angupaya kanggo melani agama Islam ingkang anti luwih mulya saking apa kejaba saking agama mila kita enggal padha angupaya yen ra kersa enggal bisa uga kena cobane manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba mila kita enggal angupaya kanggo ngreksa maring apa ngreksa maring duraka maring Allah lan maring agama mila kita enggal sami taubat Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya moga-moga bisa masuk surga kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya moga-moga bisa masuk surga atur wilujeng ingkang samiya rawuh ingkang rawuh mriki anami wasepuh kita ngurmati liya nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan ingkang nata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedoi dosa di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia bergiatlah perkumpulan ini rahmatnya Tuhan yang dilimpahkan
perkumpulan ini rahmatnya Tuhan selalu dilimpah. Karena syukurlah dalam kesucian Quran Hakim menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapa didengar kawanmu, setia membela ikamannya Tuhan negerimu. Panas ya mas ning alun-alun eyupe ning kulon omah ayune ora kambiyon bubrake wong omah Semarang ya mas pabrike botot kuburan ke mandamaye sembayang kengkep dosa wadah kubur kenggolek gondang santrine ngalam donya aja dolali apa dawuhe Gustine wetan kali ya mas kulon ya kali tengah-tengah tanduran pari isih cilik padha sregep aji manut dawuhe kiai Suralaya ya mas ae gununge Kabupatene Sulaya karo janjine atiku lara apa-apa tambane ijo-ijo ya mas koti undui geseng abang ora kurang duwe bojo koti rusui geseng lagat ora karuan ereng-ereng ya mas omahe raya omah gendeng tak saponane ketrel ngeyel nggone jaluk ijab apot endeng tak lakon-lakonane urung-urung ya mas dalane banyune mili neng sawah durung-durung wis disebut bayu yen ra sida aku ya wegah gunung-gunung ya mas digawe sawah Thank you.
gulung tangisan Semarang ya mas pabrike boto kuburan ke mandamaye sembahyang king lebur dosa wadah kubur king golek-golek duit ereng-ereng ya mas omahe rayap omah gendeng tak saponane ngetrel ngeyel nggone njaluk ijab apot
kepriye oleh-oleh lakoni Suralaya ya mas kae gununge Kulon Progo kabupatene Sulaya karo jantine atiku lara apa-apa tambane Surabaya ya mas kaline mati Banyuwangi gondang santrine ana donya aja delali dawuhe Gusti ali-ali ya mas matane telu tipe siji dipun jombangan yen rapi kondo aku sumbang sarung pekalongan aku emoyo mas sarung pekalongan sing tak jaluk selendang biru ojo golongan sing tak jaluk tekan-tekan penghulu Panawan ya mas mundai-ndayung ra kuat gawa kacange aku emat dirapi wong bingung ora kuat nganggo wirange Panawan ya mas mundai-ndayung ra kuat gawa kacange aku emat dirapi wong bingung ora kuat nganggo wirange ora puter ya mas iku candine ing Magelang kabupatene yo sing akur karo tanggane aja sumalan bakal ayam matine siji loro telu papat lima enem pitu wolu songo atiku lagi nandang pronto sapa bisa anggoleke tombo Arang-arang ya mas omah rayap omah kendang tas saponane ngedrel ngeyel oleh jaluk ijab apot enteng kalakonane gunung-gunung ya mas digawe sawah yo kepiye oleh banyoni durung-durung wis digawe susah yo kepiye oleh-oleh lakoni wis suwe ya mas ora jajamu jamu pisan godhong awar-awar wis suwe ora ketemu temu pisan sani topeng kawedar siji loro telu papat lima enem pitu wolu songo atiku lagi nandang pronto sapa bisa anggoleke tombo joy-joy ya mas kok diundui keseng abang ora kurang kuwe bojo kok dirusui keseng lagan ora karuan ngareng ya mas omah rayap omah kendang tas saponane ngedrel ngeyel oleh jaluk ijab apa tak enteng tak lakon-lakonane ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking apa kejaba saking agama mila kita enggal padha angupaya yen ra kersa enggal bisa uga kena coba cobane manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba perkumpulan ini rahmatnya Tuhan selalu dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran Karim menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa tidak kawanmu setia membela agamanya Tuhan agamanya Tuhan
Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudah bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Nyuwun kula ing awak kang sifat rahman, baca kula mugi awak paring iman, salabare sekarat lan terus mati, nuli pedang ning kuburan dan takon
Para pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Nyuwun kula ing Allah kang bersifat Rahman, baca kula mugi Allah paring iman, salabarit sekarat lan terus mati, nuli pendam ning kuburan tetakoni. Arani គេ
menjunjung agama Islam yang termulia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Matur suwun, cekap